Mas, jan iki wajahmu ki ra patek memper. Kok gaya ora mau didemek aku kok megak gelem. Ngono nyampluke ngono, nyampluke kenceng malah. Delok entoren. Ora karu-karuan. Aku lo dicuekin, tapi kok aku panggah cinta ya apa to? Oh iya. Wah, wes. Wes ngempet ta sini. Tanganmu lepas lo. Pas nirin. Pas konoan. Cuek tapi ngarah. Ya. Bagusmu ora sepiro, larani ra kira-kira. Wis cukup wis nang alio, tak coba sabar nerimo. Ya mulai goh nih asli newe ngatek toh. Sampe aja koyok ngono toh mas. Aku kiwe stres no tenang terus sampe yang kok sampe koyok ngono. Stres no tulus kumbok sio sio. Lorone sempurna ning jero dodo. No, ojo ngoku nyonan, iki ati duduk kelan. Piye iki? Nanging nguntungi bako atiku. Sama, sayo. Mas yoro ati tetap guyu. Soalnya ojo coba sabar nerimo. Oh.
sih jahat. Padahal aku wis macak koyo ngene ditinggal. Wis ngavert poli sakjane. Eh ngaliyo, ngaliyo, ngaliyo. Ngaliyo. Lah weh, ngalih kono aduh, aduh.